sang Bathara Surya kumelewang sawetaning gunung amadang yalam keprame wancinir sang bagas Kanjeng Ibu Ni Dewi Pertiwi ingkang putra Ibu Bama Narakasura ngaturaken sembah pangabekti mugi konjuk katur wonten handhapipun kepada Ibu. Iya nak ya tak trima kanthi legawane punggali. Ora liwat pangestunipun Ibu tampan mono ya putraku Bama. Mbone nggih Kanjeng Ibu, sewu kapundi Ibu? Ana wigati apa nggih? Putraku Bama playumu binjo tempeh, lonjong mimis. Keringet nganti rerewean swanana sanjroning kayangan untara segara. Ana apa nek ana apa? Nuwun nggih Kanjeng Ibu. Ingkang putra badhe nyuwun Ibu. Njaluk apa? Njaluk apa? Ingkang kula suwun namung kejawi cupu manik gambar jagat Ibu ingkang kula suwun. Menika kangge sarana sarananipun ingkang putra kepingin palakrama kalian putri Dempok Pertapan Cakrawala. Putra-putrane Resi Begawan Dewa Kartika ingkang asma Endang Kencana Resmi Ibu. Dewa jagat sang Hyang Binatara, Dewa Bathara. Ngene ya nak ya. Coba manik sing gambar jagat pancen nyata nak pun Ibu sing darbeni. Nanging manggon ana sanjroning kancing gelo. Lajeng kados pundi Ibu? Menawa siramu nak njaluk ananing coba manik gambar jagat merem ya nak Ibu tak merem. Yen wis siramu merem Ibu merem aja ketip-ketip maton ora Ibu njarwani ya nak ya. Merga iku wadina wadenipun Ibu. Sing manggon ana sanjeroning kancing gelo. Cupa malih gambar jagat iku. Kanane Raden Bama Narakasura kalian Betari Pertiwi. Piyambake mundhut cupu manik gambar jagat. Nanging piyambake merem boten angsal. Melek kanan niku menika wadene cupu manik gambar jagat. Den pundhutaken wonten ing kancing gelung kalniku. Den injeng kalian Raden Antasena. Sinareng piyambake Nidayu Pertiwi mundhut cupu manik sanalika den saut kalian Raden Antasena kabeto mlajeng kekapangan Raden Antasena bae.
cukupane sing gambar jagat. Pak Pondot ana sanjur ning Kancing Gelu. Wah, Kanjeng Ibu ingkang rami menika sinten ingkang rami menika? Lho, iku mang sapa? Iku mang sapa? Wah, wonten Duratmaka maling Duratmaka leren. Tak jaluk cukun gambar jagat kepar sapa wani mlebu iki. Sing adawuh Kanjeng Rama wonten Duratmaka Kanjeng Rama bledike Duratmaka Bomo wonten sing adawuh areh ya nak ya sabar mergo iki dudu jodohmu nggih dudu jodohmu iki mono jodone adikmu Bambang Wisanggeni siramu Balya menyang ing kraton Trajutresna ya nak ya mergo iki wis wanci tegese wanci wayah iladyara. Lajeng kados pundi? Iki dudu jodohmu, jodoh iku ana asta-astane Gusti kang agarwa jagat. Lah dene iki rewang-rewang ngono ayo dadi pengiring ya nak ya. Adi Sena, ana apa? Hedeng kakakku. Rampung raja saka ing kraton Guwa Kencana. Prajurit Prabu Kalakumaru wah karya tak bekin tredeng menungso iki.
Sangyang Binatara Dewaya Bathara. Duh Gusti, Gusti kula ngamarta sanget matur sembah nuwun Gusti. Gusti kula Bathara Kresna kula inggih matur sembah nuwun. Anak kula Endang Kencana resmi dipun garwa kaliyan putranipun Gusti kula Janaka ingkang asma Babang Wisandeni. Nuwun inggih Sang Ngreksi kula inggih matur sembah nuwun. Nadyanto kula inggih sanget matur sembah nuwun. Sumangga sesarengan nuwun dhateng Yang Darbe pasti. Panang pengantin mugia tansah pinaringan rahayu wilujeng boten wonten sambe kala menapa-napa. Oh, wonten ing Dempak Pertapan Cakrawala Resi Begawan Dewa Kartika sampun bingah kaiba-iba bingah lantaran ingkang putra Endang Kencana resmi den garwa kan turun tenah Pandhawa manungsa ingkang sabar tawakal trima-triman
madhep mantep sujud menyang ing dewan sanalika wonten ing Depok Pertapan Cakrawala kesinaran tirta pertanda kaya ana Andrawima bujana panutuping kekayon